Ki Juru Mertani ingkang swan ing Kasultanan Mataram siniget boten kadya wonten ing kasatriyan Karangasem. Arya Bendung sakulawarga ingkang lagya sapujadong yen Jnandra alon Duh, tambare mak tambarat dinalek. Foja. Mak padana tado oren binik lain derake matana kakak empe mbok. Nah. Duh. Anak namanya Kak Putri panjenengan. Iya. Aku nyawangan aku wis bonga lho ibune. Ya kudune ngono nggih. Wah seneng bereman lho. Nggih kapan rumaket kados ngoten lho Rom. Wes to. Pokoknya men lak andik lagi bine, tak usah nak lengakan kangen kajer nak. Kang Mas. Selagi kula menika dados garwa panjenengan. Raos sing penggawe kula menika remen sanget. Kados-kados ing donya menika duwek panjenengan kalian kula. Ya bener. Iki awit menapa Kang Mas? Bermah. Tresna kula kalian panjenengan menika boten kenging dipun gambaraken malih. Napa malih kula menika sampun gadhahi putri kang sampun ageng sanget. Kakang Bermah Raden. mugi-mugi kewala panjenengan kalian kula anggenipun bebrayan Ya. saged langgeng sak umur-umuripun. Amin amin. Nanging ngaten lho Kang Mas Arya Bentung. Menawi kula menika ndulu putri panjenengan sampun ageng ayu banget kasulistianipun. Panjenengan menapa mboten remen to Kakang Bentung? Seneng dalem ader tak seneng. Seneng saja Rajuna. Inggih. Tapi nggak riare Raden. Yo. Kados pundi? Kados pundi? Bada seeka catura bengsengkok lek Arya Bendung. Arya Bendung oleh surat dari Belambangan. Dalam surat lah Gusti Adipati jeng laut rengocak lek engkok kudu dateng Dinaria. Areria kok kudu dateng. Kakang Arya Bentung. Ya. Menawi panjenengan menika angsal mawala saking Kadipaten Blambangan. Menawi panjenengan menika kabetahaken kedah sowan wonten ngarsanipun Sinom Prabu Siung Laut. Nanging ngaten lho Kakang Bentung. Bermah Menawi kalenggahan menika panjenengan badhe sowan wonten ing Kadipaten Blambangan. Iya. Mbok inggih sampun sak menika anggenipun bidal awet menapa lho Kakang Bentung panjenengan menika nembe kewala wangsul wonten griya mriki namung sedherek kula
Blambangan. Lajeng kula kaliyan ibu kados pundi? Nah, menika putri panjenengan ugi tasih kapang kaliyan panjenengan lho Kakang Bendung. Iya Ria. Saya agak boy ate nangkok sake pikiran posan tadi tambona yang Ria. Bajana apolong mbek bine abi anak tapi bermaaf boleh. Ladot disompana Bendung. Kudu abela nagara. Jeng Sidopati siung laut lah ngirim surat ngirim berita kudu nangkok kudu dateng desa Kakang Bendung bermah menawi kula menika menggalihaken babakan jejiban panjenengan wonten nunen-nunen menawi pedamelan menika mboten wonten telasipun rak ngoten ta? Iya Kapan kula kalian menapa putri panjenengan menika kok injil panjenengan penggal keluarga tak kira bisa yoper benda dunia pesele ada gentena apa boleh mbak nabi tang anak re dadi gentong anak atena sengkok le Kakang Bendung bermaring Raden kula sampun nglenggono menapa ingkang dados pangandikan panjenengan semasa ta kula menika tasih kapang kaliyan panjenengan kalih inggih to semasa awrat raosing batos kula menawi kula menika tasih kapang kaliyan panjenengan nanging panjenengan menika abot sangganipun anggen panjenengan nampi duta saking Prabu Siung Laut bener kados pundi kemalih Kakang Bendung iya kedahipun kula menika manggono ugi malih lain dhateng panjenengan dalem rak ngaten to Kakang Bendung bener ojak nambok naring Raden ngeng setong kok matoro atang anak didik sing bener ya lek Dok saya jaga reng tuana Saestu to Kanjeng Rama badhe tindak. lah dadi tugas raman Mbak Nana kudu dateng pasewakan agung sebedenge Blambangan Kakang Bendung bermalam menawi panjenengan menika badhe bidal wonten ing Blambangan wonten ngarsanipun Prabu Siung Laut iya nanging pitungkas kula nggih Kakang bermalam menawi panjenengan menika sampun karampungan pakaryan panjenengan wonten ing Kabupaten Blambangan ketahipun panjenengan enggal kontur eling dhateng kula eling dhateng putri panjenengan ingkang sampun ageng sampun slaperan wonten ing margi mengko gekek mampir-mampir bali ana ing Blambangan tak kira rengatin tak kira Atena Kang Mas mengkun mbak naben anak reng lain tadok sayang ngaten ya mengajar ya Kang Mas pameta ngaten pameta lek Mbok Nggih Kanjeng Rama. Bapak pameta ka entara ka Blambangan nak yo jaga reng tuana Nggih Rama kang atos-atos nggih Kanjeng Rama. iya Dok Kakang Bendung iya bermaring Raden menawi panjenengan sak menika badhe bidal wonten ing Kabupaten Blambangan kula menika ngidini kados banyu mili nanging ingkang atos-atos nggih Kakang lah iya Bendung tak usah kobater sayang ngaten injih Coba biasanya apa kak? Kekek. Karmaning Lopai. Tang kanca lopai. Bo. pun dados ciri
Kang Turi tabuh gak? Solah bawane gagahe kaya ngono. Lah nggih. Nanging kados pundi Rama kaya ngono? Nanging sampun kewajiban nggih Kanjeng Ibu. Kanjeng Rama kudu tindak. Minten? Nggih. Sakrene Kanjeng Ramamu ki ngayahi jejiban ana ing Kadipaten Blambangan. Sliramu kelawan ibu manjing ana ing kapungkuran ya nggih didongake remane biyen selamat Nggih Kanjeng Ibu. Ayo Monggo Kanjeng Ibu nderekake. Bentuk lah abid badai Karangasem oleh surat dari Kanjeng Dipati Songlaut si Esena Esoro datang pada Pasewakan Agung Blambangan ya Aryo Bentuk menompak sampan abid bila sedopan keng Aryo Bentuk anti seton ilmu seton kanti kayan si bandi mong Aryo Bentuk ya lompat kapal abid kam lompat apa itu tidak